harga diri wong lanang nembe bali kian sira jaluk pegang Bos Duladi sing duet track Bos Duladi. Kanggo Kang Muin sing de Viking Cilengsi. Mama Reza, Mama Reza, Mama Reza. Kanggo Mama Yeni, Mama Reno. Anak Ayu. Lara nening ati. Kaya wis blik kuat. Rapi balik maksa jaluk pegang Dede Kinar, Kang Satiri, Bapak Tuan Gunawan, Mama Angel, Tuan Rumah. Langka sebab apa sih lantarane maksa laki kon metu talake beli duwe perasaan nyakiti terang-terangan tiwa sabar kon nunggu jaluk pisahan Kanggo Kimar dia yang punya depan Kang Iya, Kang Muin, papanya Elsa, papanya Salsa sing duwe Cilacap RL Studio Pro. Aku Bapak Kardi, majikan tua, Bapak Metro, majikan tua. Bundanya Akila, singgah Taiwan. Bundanya Akila, bos kantong. Janji suci, yang tega ingkari. Sumpah setia. Sira tegang lelara kang bengal sinar lingkuri kang ompong haya ilang harga diri wong lanang nembe balik kian sira jaluk pegatan langka sebab apa sih lantarane maksa laki kon metu talake beli duwe perasaan nyakiti terang-terangan tiwa sabar kon nunggu jaluk pegatan Bapak Tuane Gunawan Kanggo Bapak Damir Mama Ridwan mamanya Salsa sing dia Cilacap bapaknya Salsa bapaknya Salsa sing dia Cilacap bapaknya Salsa bapaknya Salsa sing dia Cilacap bapaknya Salsa bapaknya Salsa bapaknya Salsa bapaknya Salsa sing dia Cilacap bapaknya Salsa sing dia Cilacap sing dia Cilacap bapaknya Salsa matur kesuwun Kanggo Pak Abidin sing nang ngarep kaya ilang kiri wong lanang sumpah suci kian sira gawe lelara bapaknya Salsa sing gue Cilacap Kang Muin sing dia Viking Cilengsi kaya ilang harga diri wong lanang nembe balik kian seno jaluk pegatan
wis beli kuat rapi balik paksa jaluk pegang kanggo bos duladi sing getrek. Langkah sebab apa sih lantarane maksa laki kon metu talake beli duwe perasaan nyakiti terang-terangan tiwa sabar kon nunggu jaluk pegatan atur kesuruhan.